aku kuwi tahu lewat nang kan aku arep bertamu kuwi, tapi lewatin nang pembuangan sampah kuwi. Sampah akeh ya. Lewat ning kono. Ono apa kuwi? Aku mendek numpak motor aku kuwi. Mendek. Gendruwo tak dawane sampean jaloke apa? Nangis. Matane wabang metu apa jenenge? Gadil. Gadile yo. Rumangah. Omah ngoten enten gendruwone ngoten apa saged diusir? Gendruwo nang omah saged diusir napa mboten? Lah nek aku yo ora tau ngusir, terus terang bae yo. Gendruwo diusir yo mesake. Tapi nek mindah yo sering. Beda yo. Mindah karo ngusir beda lho yo. Nek ngusir kuwi kasar, tapi nek mindah kuwi nganggo poyantaren, nganggo negosiasi, nganggo perdamaian. Aku ya orang nyalahke wong-wong sing ngusir, ya bukan berarti aku nyalahke, tapi wong kan duwe cara beda. Beda-beda kan carane. Yen aku sisteme anu mindah. Nganggo negosiasi, nganggo poyantaren piye kepenake. Sebab makhluk kaya ngono ya duwe perasaan. Sampeyan ya duwe perasaan. Sampean di omah nang omah wis betah terus diusir mestine ya nesu padha bae makhluk-makhluk kaya ngono gendruwo mbuh apa wae padha bae nesu yang diusir. Nah, carane dinego sing apik-apik. Lha iki aku duwe cerita tak critani ya. Dadi ana kancaku duwe omah tekanan tamu saka kampung ceritane. Lah mau tamu mau ki nggawa anak. Kuwi nginep seminggu ning kono. Terus anake kuwi nggal dina kuwi mlayu maneh mundur. Kan kuwi tingkat omahe kuwi. Mundur mengisor mundur. Ya pertama ki dina pertama ora apa? Ora ngeh ya. Koris lumpar harang bocah ngono. Sedina rong dina telung dina cukup temane karo guyu-guyu. Ayo ngono. Kuwi critane kancaku kuwi ya. Barang ngono critane bapake sing bocah cilik sing tamu mau kuwi. Le. Ana apa kowe kok mlayu mungisor mundur mungisor karo koyok guyon karo kanca-kancane? Lah ya memang aku sik ngono kok dolanan lho Pak. Dolanan karo sapa kowe? Ya karo kancaku. Lah, kancamu sapa? Wong kene ora ana kok bocah kok. Rene. Engko sik Pak, aku arep dolanan ngono. Arep anu kae si dundang malah kancane kae kancaku sik nang kamar kok ngono. Lah, si tamu mau kan wedi to, iki kebetulan kon sing tuan rumah mau kuwi kancaku mau kuwi. Kuwi isik metu ceritane. Lah barang si koncoku mau mulih diceritani ngono. Lah sesuke wong mau kuwi nemoni aku ya karang kanca ya. Karang kanca. Cerita tentang sing mau kedadian. Barang ngono Mbah. Lah mbok tulungi sih Mbah. Tulungi apa? Omahku kok aku ki ngene. Aku ki maune ora ngeh wis tak wis ana krungu ana wong nyapu, krungu ana wong gereng-gereng, krungu ana kadang klebat, nopo ki aku wis ben ngono. Lah tapi kok ana tamu ngejak bocah cilik kedadiane sing kowe mau tak critake ngono kae ya mau ya. Bareng ngono ya. Lah terus priyaku iso nulungi apa? Ya tulung. Tilik ana omahku.
diperiksa omahku kepriye ajal ana opone ngono. Akhire bengi-bengi aku teko rono. Teko ning omahe koncoku kuwi, ya. Teko ning rono, aku mencoba untuk melihat ada apa sebenarnya nang jero omah mau kuwi. Tak anu di saat aku istilahnya mencoba untuk menelusuri sebenarnya apa sing ana nang kono, kuwi ternyata ana gendruwo. Bocah mau kuwi ternyata dijak dolanan gendruwo. Ning apa kok gendruwo ngejak bocah dolanan kuwi? Nah, gendruwo kuwi kan bisa cilik, bisa njerupa gede, bisa njerupa bocah cilik. Bisa yep sekarang ngano ya kui ngano istilahnya bisa nyerupani ya nyerupani siapa wae bisa kui gendruwo yang kau yang ngono akhirnya barang ngono kui mergone wis wengi tur aku durung ono persiapan yo akhirnya aku balik aku sesuk wae mas aku tak balik sih lah terus pri iki luar biasa omah sampean tenan. Ya iki kudu di priye carane men o penghuni kene iki men aja saling benturan karo peng tuan rumah. Ana kisah sing kok arep tak critake karo awakmu sing nang kene penghuni iki. Akhire aku pamitan aku bali. Nggih. Ning omah awan, yo awan-awan aku nemoni koncoku tak jak rembugan, tak pun ngancani to. Tak jak mangkat uang papat saja merono sekitare antara jam siji udah baik mencoba untuk anu terus takja omongan iki bahasa menungso tapi yo anak gendruwo kan bahasanya didung ini bahasa halus kui beda orang menungso nek menungso kan bahasanya ini ya toh tapi nek makhluk halus bahasanya beda. Cuma aku arep bahasa ke alus-alus sampean manut wujud ngene ora iso to. Isone ngomong secara komunikasi manusia wae yo tak contohne ngene. Nuwun sewu. Jenengan betah napa ten mriki? Betah. Wis pirang taun nang kene? Jawab, aku wis lawas. Piye yen sampean tak ja tak kei tempat sing luwih apik. Kuwi kuwi maune meneng kuwi. Gendru mau kuwi. Maune meneng, tak jak obrolan kuwi meneng wae. Akhire dengan berbagai cara komunikasi, wae diplomasi akhire gelem jawab. Maune meneng jongkot wae ora jawab-jawab. Sebab wong kuwi wis betah nang kono. Ya aku ya memang menyadari. Sampean umpama tak contohke ya. Sampean manggon ning omah. Wis enak, wis betah. Terus kon lunga jak piye? Ngene sih. Perasaane piye, Jal? Kecewa. Kecewa toh? Ya bener sih aku ora nyalahke pihak-pihak lain yang mengusir istilahnya makhluk-makhluk halus terus diusir. Aku ora nyalahke yang kuwi haknya mereka ya. Cuman aku duwe cara beda. Beda. Makhluk halus kuwi juga punya perasaan, punya sakit hati, punya nelangsa. Kaya awake dhewe yang dikaning dianikan aniaya juga ya ora gelem. Nah, nek aku carane komunikasi sing kepenak. Nah, gue ceritanya tak terus ke ya. Tak tawa nih. Sampean jalo ya apa? Nangis. Mata wabang, metu apa jenenge? Gadil. Gadile, yo. Rumangah. Aja nesu. Aku ora musuhi kowe. Aku ora duwe niat jahat karo kowe.
tak jak rembukan yen sampean ning kene manggon ning kene. Ning kene wis rame, apa sampean ra keganggu? Dal. Bangun oke. Tak kayak tempat sing luwih kepenak, men ora keganggu. Jalukanmu apa, Jal? Gelising cerita bae yo, aja kesuwen yo. Aku njaluk ambune bakaran pohong. Bakaran pohong sing kepriye? Ciri-cirine ngene ning pohonge ana ambune, ambune ngene. Dadi ana khas khase dhewe yo. Ora sembarang terus pohong dibakar terus gendur senenge ora, ana khas tersendiri yo. Yes, kuwi antarane koyone jam setengah loro kuwi. Kuwi bocah kuwi sewedi jane. Bocah mau kuwi tak kon tuku pohong jam setengah loro kuwi. Tulung golekne pohong yo. Lah kanggo opo wis ora sak kakean takon kuwi tak jak kuwi takon ngewangi kok. Ayo tuku yo. Air tuku lu. Barang tuku pohong. Kuwi kancaku sing loro kuwi wedi. Kan kuwi aku nang dhuwur. Yo nang kan tingkat omah tingkat kuwi aku nang dhuwur kuwi. Lah bocah sing loro kan nang ngisor kuwi. Mergo cah kancane sing loro mau lunga, sing loro mau kuweden. Padahal ana ustate nopo kuwi. Wedi. Mlayu mendhuwur marane aku. Ana apa kowe? Wah aku kaget, lha tuku gurung ana gendruwo liyane. Ana apa? Sampean mau ngomong-ngomong nganu ning dhuwur kok jeblak-jeblok, memang aku ngeblak manus ya. Jadi saat nganu kowe nggunggah ya, ngeblak kuwi apa jenenge? Upin yo tak jeblok ngono kuwi sing nang isor kuwi mungkin karang wong wedinan yo nyatane yo. Mbayu mendhuwur boten jajare aku ceritane. Nah, gelis yang cerita mau pohong mau teko to. Terus pohong usul oleh pohong tak bakar karo tak wacake sesuatu. Bakar nun sewu iki gendurukan sak durunge tak bakar kuwi. Iki pohong wis teko tak bakare yo. Nanggut. Mergone apa? Mergone nganggo poyan taren. Dadi ora ngajak bermungsuhan. Ya toh. Yen ora ngajak bermungsuhan ki enak ora nganggo antem-anteman ngetokke tenaga lah ya toh. Tak jak damai. Barang kuno ya wis yo, siap yo tak bakar kuwi. Pohong mau kita bakar. Terus metu kepule. Mambune memang semringin kae. Enak kita iki. Aku ya seneng yang pohong bakar. Mambune enak les-les. Kuwi gendrune iki mabur ka melu ambune. Sunduk kok mabur mendhuwur. Les. Barang ngono kuwi ceritane selesai lah yo. Aku ngomong karo sing duwe omah. Tulung sesuk nenggokku yo, aku ora pas yen ngomong nang kene, tak critake ning kene ora pas. Tulung sesuk ning omah. Akhirnya aku balik. Malam-malam balik jam sekitar jam 3 ki. Balik ning omah, sesuk sing duwe omah kuwi sekitar awan-awan ki teko. Teko nenggokku. Ana apa, Mbah? Kok aku kon teko rene? Tak omongi yo, tapi aja kaget, ya aja nesu, ya aja apa-apa yo. Sampean biyen tau lunga pamitan seminggu. Terus bojone sampean nglayani wong lanang, ngomong kaget. Yeah. Langsung kaget. Ngono. Artine kan ngono. Aja nesu sik. Nglayani ane sadurunge sampean bali bojone sampean nglayani wong lanang. Kuwi ngertine bojo, kuwi ngertine sampean dhewe. Mendo-mendo. Gendruwo mau ki mendo-mendo. Bisa mendo-mendo dadi rupane ki kaya kancaku mau. Ya. Nggih, nggih. Ah, sing lanang mau, ya. Dewi wedake kan ora ngerti kuwi.
kuwi ternyata wis pirang-pirang. Wis pirang-pirang. Lha kuwi sampean kan duwe anak wadon. Tak omongi sing kancane meh. Tolong diomongi. Mengko yen anak wadonmu kuwi duwe nalikane datang bulan head apa menstruasi apa-apa ya, head lah ya datang bulan kuwi bekas pembalute nalika arep ganti dicuci. Resikune kaya ngono. Oh, tapi niku nalika pembalut diselehke isi ana getih, selehke srop ya. Kuwi amise kuwi seneng gendruwo kuwi karo ambune darah mau kuwi. Nah, umpama sampean duwe kanca wadok. Padahal padha bae darahe to. Nggih. Mambune ya padha bae amis to. Tapi gendruwo kuwi mau kuwi bisa niteni. Iki darahe sapa? Iki darahe sapa nginiteni? Kuwi resikone. Yo. Paling rendah resikone kuwi nalika sampean isik turu umpama ya. Kuwi diendus-endus kuwi. Ya kuwi. Kadang aku nganu. Ana cerita maning iki. Iki. Aku kuwi tahu lewat nang kan aku arep bertamu kuwi, tapi lewate nang pembuangan sampah kuwi. Sampah akeh ya. Lewat ning kono. Ono apa kuwi? Aku mendek numpak motor aku kuwi. Mendek. Gendruwo. Isik ngosek-ngosek sampah ternyata sing diimbungi. Sing ternyata sing diimbungi kuwi pembalut. Sing diimbungi kuwi pembalut. Pembalut kuwi diimbungi ana bekas darah kuwi. Lha kuwi nggih aku pesen karo sampean ya. Nggih. Kuwi yen sampean datang bulan apa? Kumbah sing bersih dilebokne plastik men ora ana ambune. Sing bersih men ora diendus-endus karo gendruwo. Ya. Nggih. Resikune kaya ngono. Ya. Engko nek duwe kanca mbuh apa tulung kandhanono. Ya. Kuwi resikune engko kadang ya anake umpama sing mau bi, apa sing disetubuhi gendruwo sifate sering angkara ora bener mengko anak-anake. Anak-anake kuwi engko bergundal dadine. Ya, tenan. Aku pesen ya, engko kanca-kancane sampean diomongi. Aku wis muruh dhewe. Ya kabeh aku ya sering ngandani ngomongi karo kanca-kanca temu pucah wadah ya tak omongi. Temu tak kon. Begitu juga sampean ya, disampekno. Ya, tutur tinular jenenge. Ya. Wis paham? Nggih, paham. Dadi intine nek yen aku kuwi ora ngusir tapi mindah. Beda ya bahasane ya ngusir karo mindah ya. Heeh.